Kok iso yo, kok tekel yo, po salahku nang diluputku wong sing rasa piro koyo aku iki masalah asmara mung kebagian loro tinggal lunga alasan racata go ngepoti tresno anyarmu sing liya Gusti tulung paringono ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan tipe ayah mongso dan teko adem pituringan loro durung siap nampa kenyataan kowe disandeng wong liya durung nganti garing loro ning atiku mbok tambahi kenyataan menghadapi sliramu saiki disanding wong liya tahu nekatku mencintaimu nanding kowe malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku itu siji-sijine tipe ayam mongso dan teko adem pituringan loro siap nampa kenyataan kowe disandeng wong liya disanding wong liya tahu nekatku mencintaimu nanding kowe malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku tutusi